Raden Bimasena, kula nyuwun pitulungan Raden. Kula mangtulungi nggih Den. Papan kula arang pangan, angel golek gawean. Bondo simpenan kula inggih sampun telas Raden. Nenandur menapa-napa nggih mboten dadi, nek panen didol mboten bejaji. Tambah lelara kok ngombro-ombro. Esuk lara sore mati. Wontenipun namung wong-wong sing mboten rukun. Padha padudon plerok-plerokan. Oh Raden, kula nyuwun pengayoman Raden. Raden Bimasena, jimat pepundhen kula. Negara niki ajeng dadi napa? Raden Werkudara, kula niki dadi wong cilik kaya ditekek. Rina wengi mbayar pajak nyang dodo nganti sumpek. Mboten iso mbayar mung telek-telek. Mugi-mugi sing kula arep-arep mboten suwe melih nggih enten wong sing duwe utek. Janjine padha mulyake wong cilik ning endi? Pundi? Ora mulya malah kesrimpet utang 7 turunan. Arep wadul-wadul sapa? Wong negara niki hukumipun boten jejeg Raden. Nadyan silih bapa biyong kakini satu lernyang sana kalamun murutan baje nora pantas yen den nuta begegek ugek sadulita hemel lae Ndara Bratasena, sampeyan aja bingung sing jejeg imanmu, ampun ngantos kelangan kiblating kautaman Gus.
Yai Semar Werkudara ripalungguhan iki rumangsa nyangga dosa sing gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna ripalungguhan iki ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintrim ngamarta biyen negara sing kondang ning saiki malah kebak ing panandang yen para kawula para among tani padha nangis jerit rereyongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki lupute para sentana praja ya klebu Werkudara. Kowe tutura Kyai Semar. Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kantayani ong trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latahar milangono lintang Bima Sakti kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nuwun sewu mang eling-eling pitungkase para sarjana kang sujaning budi duk rumuhun. Para sepuh riyen nate paring dawuh urip iki saka sapa, urip iki arep ngopo, pungkasane urip arep kepiye. Menika kandhanipun jlentrehipun para sarjana sujaning budi duk rumuhun. Den jlentrehi piye Kakang Semar Badranaya? Tah ngaten nggih Gus. Urip iki saka sapa? Urip kuwi arep ngopo, pungkasane urip arep kepiye. Urip iku saka sapa? Urip niki nggih peparinge sing gawe urip, peparinge Gusti ingkang purbeng dumadi. Lantarane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Lah bareng wis lair sampeyan urip niki arep ngopo? Sampeyan urip dhateng jagat raya niku diutus. Sing ngongkon sapa? Sing ngutus boten wonten sanes, inggih namung Gusti sing nyipta jagat. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut kalih kodrate dhewe-dhewe. Yen kodrate dadi tani, dadiya tani sing becik. Yen kodrate dadi guru, dadiya guru sing becik. Lah yen sampeyan kodrate dadi satriya, nggih mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik. Ngayomi para kawula cilik.
ibarate wayang menika manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki Gus, mongko sakniki kawula ora bisa ayem, negara ora bisa tentrem, merga pakeme dhewe ora rampung, senengane ngubek-ngubek pakeme wong liya. Nggih napa mboten? Lho niku lho kanca kula akeh. Ngoten. Mangkono Kyai. Nggih. Dadi urung karuan pakeme ditindakake kanthi bener becik wis ngurusi pakeme wong liya. Niki sing marake geger, niki sing marake kisruh. Pungkasane urip kepiye? Pungkasane nggih bali dhateng ngarsane sing maha urip. Tembunge Islam, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho, elek-elek Semar niki nggih putune Kiai, ngoten lho. Dadi ora ketang sithik nggih saged tutur-tutur dhateng jengandika ingkang kula tresnani dados bendara kula. Mangkono Kiai Semar. Nggih. Lah nek pun menungso bali, nek pun menungso bali dhateng pangeran, bali dhateng Gusti sing ngakarya jagat. Ibarat gajah mati ninggal gading, nggo pipa regane larang. Nggih napa nggih? Gajah mati ninggal gading, nggo pipa regane larang. Macan mati ninggal lulang, dinggo reok regane ya larang. Ayo nek menungso mati arep ninggal apa? Pol ngetepo rak ninggal utang to. Nek ra ninggal utang ya ninggal perkara. Tinggalen amal-amal sing soleh, sing murakapi kanggo para bebrayan agung. Nadyan menungsane wis ora ana, ning darmane, kewajibane isih dilestarekke para bebrayan agung. Kiai Semar, dos pundi, Ndoro? Dina iki para among tani ana negara Ngamarta lagi nandang susah. Bima Sena duweni krentek kepengin bebantu among tani ana ing Karang Pradesan. Kanthi cara menapa? Kanthi cara menapa Paduka badhe mbantu para among tani? Werkudara bakal mbendhung Kali Serayu Kakang Semar. Sikra tandang resang bayu siwi ore tumungkul manembah angler boyo kuntap dadi cekak cukupe niki mengke Raden Werkudara badhe bendung Kali Serayu, Gus. Kakang Semariyo, kabeh mau tak lakoni krana sedyaku, krana niatku kalamun Kali Serayu wis kasembadan tak bendung. Iline banyu bisa kanggo srana penguripane wong tani ana Karang Pradesan. Nggih, Gus, nggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe, ora kanggo mulyane keluarga, nanging kanggo penguripane bangsa. Bagus elok gegayuhan sampeyan, Gus. Ning wanti-wanti weling kula. Sampeyan kanthi sedulur sampeyan ing Kendali Sada. Kakang sampeyan Anoman nggih Senggono. Niku sing nate duweni pengalaman bendung segara, bendung samudra Hindi wonten lakon Rama Tambak Duk Kepungkur. Kyai Semariyo nggih. Sampeyan rembukan kalian Kakang sampeyan Senggono, sampeyan nganggo tekad satriya tanah Jawa.
Mugi-mugi gegayuhan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyakaken para kawula, mulyake para among tani saged kasembadan Gus Ndara Bimasena. Tekang santoso angupaya mulyaning bangsa korban jiwa raga sampe ke anak yuda sura ing alasrayaku jatine satriya kang utama. Tekang santoso angupaya mulyaning bangsa korban jiwa raga samega amarga yuda sura ing alasrayaku jatine satriya kang utama. Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumong kodhek wok simbar jaja
yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris wela dalah kadangipun Kakang Yayi wong gagah wong sigit wong jentara Dimas Bratasena. Wah, Kakang Anoman. Iya Yayi, wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana pesanggrahan Serayu kene. Awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Bratasena Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur. Dimas Werkudara nganti kakangmu senggana kelawan para putra Pandhawa supaya kinen mesanggrah ana Kali Serayu kene sabab ana babakan kang butuhake pambiyantune pun Kakang. Sajarwa Dimas, apa sing kudu tak bantu Werkudara? Kakang Anoman piye? Aku ngrungokake lan ngrasakake panjriting para kawula ing negara Ngamarta. Luwih-luwih para kadang tani bebasan uripe ing Ripalungguhan iki kaya dikiwake. Ngono Yayi. Iya. Arep nandur wae kangelan. Uba rampe uga kangelan. Karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasane Werkudara gumregah sing dadi kerekate Bimasena. Aku kepengin Werkudara kepengin bebantu marang kadang Among Tani. Kanthi cara apa anggonmu mbantu marang Pok Among Tani Werkudara? Bratasena bakal mbendung Kali Serayu. Anoman malumpat sampun Pradeng Widing Nagasari mulat mangandhap gadingal Wit ladalah adiku Dimas Werkudara bareng Siadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling lelakon jaman kepungkur. Pun Kakang nate suwita kelawan pepundhenku Nalendra ing Pancawati Denda Prabu Sri Rama Wijaya. Biyen ya nate Dimas, biyen ya nate. Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung Bengawan nanging malah bendung wujuding segara. Ya kuwi wujute Samudra Hindi. Nanging ora merlokake banyune. Nambak ilining samudra gawe kretek, gawe dalan. Perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal nglurug perang mapan ana ing negara Ngalengka, Werkudara. Iya. Wis saiki mengkene. Dina iki pun Kakang lan Siadi ayo tumandang gawe. Yen perlu kayu sing gedhe dirubuhake, watu sing gedhe-gedhe didongkeli. Mengko para kadang-kadang Kanoman anak-anakmu kabeh padha dikirapake dikon tumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan, Werkudara. Mangkono iya. Aja duweni rasa pangresula ya Werkudara.
lan ora susah dadak pamer gilo. Aku wis ora susah, kabeh derajate padha Yayi. Piye? Piye yen kira-kira pun Kakang duweni panemu mangkono Werkudara? Yo aku Maduk. Werkudara sarujuk. Anak-anakku kabeh Antarja, Gatotkaca lan Antasena melu-melu tandang gawe. Sing ora gelem jumangkah, sing ora gelem kumrembyah. Ora susah ngaku anake Werkudara. Nok ngestuaken dawuh Rama Kyai, ngestuaken dawuh Duh Rama Kyai. Yo, aku manut apa sing dadi kandhamu kabeh, Pak? Iya. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe, nanging pitakonane genti diwalik. Kowe kabeh wis labuh apa marang negaramu. Gegayuhan luhur iki kabeh, gegayuhan iki kabeh mung kanggo srana kamulyane para kawula ing Praja Ngamarta, utamane para kadang tani ing negara Ngamarta. Ya, wis ayo enggal ditindakke ya Yayi. Enggal ditindakke pakaryan iki. Mbarengi Sintrang Samirana sedya hayu, muga-muga bakal manggih rahayu ya Dimas Werkudara. Samirana kentering ware tandikan turu ing paran tinuntun ing manah tumapa ing lelakon Sintrang Samirana kentering ware tandikan turu ing paran tinuntun ing manah tumapa ing lelakon Sintrang Samirana kentering ware tandikan turu ing paran tinuntun ing manah tumapa ing lelakon
Andedal gayung gegono ore sang Rama daya padyana yaksa gongjang krama namane wel katak sini jejagi jroning wareh mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari Kacarita nenggih Sang Senggana ya Sang Hanuman. Giya tandang krida ngrebahaken kekayon. Sela-sela ingkang ageng dendong keli minangka kekuwataning tambak. Inarya bendung ilining bengawan srayu. Krida Sang Senggana den bantu kalian para putra-putra Pandhawa. Yen Cinandra kowe embat-embat penjalen tandangi.
wonten gampar rumi linemean babut sinandar sari ungaling gongso sakamaan ngrarangin prona yoko mantri yang bupati jajal ambabar dumugi jawi sang nata asun sasmita pratondo wijiling sato angge sang srinarpati langgah wonten gampar rumi linemean babut sinandar sari ungaling gongso sakamaan ngrarangin prona yoko mantri yang bupati jajal ambabar dumugi jawi sang nata asung sasmita pratondo wijiling mijil langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabak padaya yuwarna nira
Iwang Suksma ngadili nuwih muga ngayomana mring panjenenganing ingsun kula nuwun dereng dangu pangestu karo jagat Nyai dahat katedha unjuk wonten inggih kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana ing nagari Ngastina sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalongaken jangga kapetekaken ing pranajana mekating Waradaya mugi amimbuhana bagya kayiwanan kula duh Koko Prabu mboten langkung kula aturi lenggah kanthi prayogi. Semenipun sampun mboten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten ing sasana mriki Yayi. Sakrawuhipun anak Prabu Baladewa kula Kang Paman ing kepatihan kula pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih Ngger anak Prabu Baladewa. Inggih Paman Sengguni sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole. Sumulole sumorati mregandel buntuti maju kula hawala. Nuwun sewu, Ngger. Anak Prabu Baladewa. Bapa Durna menika. Nggih. Sarawuhipun anak Prabu Mandura wonten ing Stinggil negari Ngastina, pun bapa ing Sokalima utawi pun bapa ing Sokapanca ngaturaken salam taklim. Konjok wonten ngarsanipun anak Prabu Balarama saking negari Mandura. Inggih Bapa Wanemban. Sampun kula tampi salam taklim ingkang rumentah kula tampi dawao sami-sami. Kasekecakaken anggenipun pinarak lenggah nggih Ngger. Nyuwun pangapunten nggih kados mekaten kahananipun negari Ngastina. Sampun udan rata Ngger. Nggih. Bapa Durna nggih. Mongkok raosing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina ketingal sedaya sami gambira. Nggih. Panjenengan sedaya sami gumbira nggih. Kula nggih tumut bungah, kula nggih tumut seneng, kula nggih tumut mongkok. Durna nggih melu seneng rawuh paduka wonten Stinggil Praja Ngastina prasasat pukulan Bathara Brahma ingkang ijawantah kasekecak manggenipun paduka lenggah wonten ing Stinggil negari Ngastina punika. Lho nggih Bapa Wanemban. Koko Prabu Baladewa sepisan malih Kang Rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun. Ewadene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhitipun Kang Rayi ing Ngastina. Inggih Yayi, lantaran nawala ingkang tinampi Kang Raka nalika semanten. Nawala ingkang dipun tapak astani kaliyan Yayi Prabu Duryudana surasaning tulis pun Kakang kinen daya prapting wonten ing negari Ngastina. Kagiat raos ing manah kula. Kinten kula negara Ngastina menika wonten parang muka ingkang hanegani. Nanging sak sampunipun Kang Raka Mandura prapting negari Ngastina, negara Ngastina ketingal ayem tentrem boten wonten rubeda sawiji menapa. Malah saya tuwuh pitakon sajroning ati. Baya wonten wigatining karsa. Yayi Duryudana kadangipun pun Kakang Yayi. Kenging menapa paduka Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura dumugi wonten ing negari Ngastina, pun Kakang namung badhe ngangkrungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda-sabdanipun Yayi Duryudana. Koko Prabu wonten dawuh Yayi Purwamadya wasana. Samendang dapan karempit lamun ta wonten klintak-klintuning atur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab Yayi. Pancen sampun kula anggep Ngastina menika Mandura menika inggih Ngastina, slindro ingkang raos, slindro ingkang batos. Gandeng ing ripalenggahan sak mangke.
Sri Palenggan sakmangke keng raka sampun marak sebo bebasan anyidam rujak ing Cempaluk tumengklungen daya-daya progatining ingkang karsa ingkang raka ing Mandura Semedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga sabdadama saing paduka Yayi Aji Duryudana Permara reh mangos wamya ngambleng kadikaronaning kaswahasiring marga hemalatgung Resang Ganda Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara wayahanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa to darunanipun dinten sakmangki seru panyuwun kula anggenipun kepengin hambayongi dhateng paduka Jeng Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki Blaka Suta Blak Kutang terus terang dinten sakmangki Kang Rayi Duryudana Kang Rayi Duryudana nembe ke taman ribet jibek bebek raosing manah kula saking pamawas kula namung paduka Jeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged ngudari reruwet madhangaken weweteng menika Koko Prabu ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten ati kula mboten wonten sanes kejawi namung kodrating jagat ingkang sinebat perang ingkang binjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nama Perang Agung Baratayuda Jaya Binangun perang kala wau perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa inggih awit perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa kala wau ingkang siyang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten batos kula Koko Prabu ingkang dipun kersakaken babakan perang agung Baratayuda Jaya Binangun kadosa pundi Yayi Koko Prabu nyuwun pangapunten mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun sida kelampahan nyuwun sewu paduka Koko Prabu Baladewa badhe mbantu Pandhawa menapa mbantu para Kurawa prasajan kemawon Blaka Suta jujur kemawon kalih kula paduka benjang nek sampun perang Baratayuda Jaya Binangun paduka benjang nek sampun nemoni lelakon pisah rombongane dhewe-dhewe paduka ngeboti Pandhawa napa Kurawa Yayi kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing setinggil negara Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Prabu Baladewa benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda menika dadi sak mangsa-mangsa Baratayuda menika kelampahan Baladewa mboten badhe mbantu dhateng para Pandhawa lah dalah matur nuwun lakar punika ingkang kula ajeng-ajeng ning kula nggih mboten badhe bantu Kurawa Bose padha kecut ngene kok kados mengkaten niku dasare napa wewatone napa ngagem nalar ingkang kados pundi nger ngaten Paman Senguni Baladewa niku wong tuwa tegese tuwa niku kudu bisa tinuwa tuwa lan kudu bisa tinuwi-tuwi tegese wong tuwa kudu kena kanggo contoh tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo gondelan mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula Kurawa menika nggih taksih kulit daging kula piyambak dadi upama Baladewa niki mbelani salah siji nyuwun sewu Yayi
ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Yayi, Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing bancinde banciladan. Mila menawi benjang Baratayuda kelakon, mila benjang menawi Baratayuda kelampahan, Baladewa mboten badhe bantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali mawon ramene Baratayuda Jaya Binangun. Dadi wong nonton niku kepenak. Rame ya keplok, lucu ya guyu, luwe ya nyang warung. Niku wong nonton. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih. Nggih, babakan apa Yayi? Miturut petang paduka Njeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Menawi perang agung Baratayuda niku kelampahan, ingkang menang niku Pandhawa napa Kurawa? Pripun dipun wangsuli melih Yayi? Menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun nika kelampahan, sing menang ana ing Tegal Kurusetra niku Pandhawa napa Kurawa? Ingkang menang niku sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten, sing lepat niku sinten? Lah nek niku Baladewa rasa dadak kandha, Baladewa rasa dadak leren matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap, malah sakniki kula sing genti takon dhateng Yayi Prabu Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku nate tumindak jujur napa mboten? Pripun? Kok nggur nyuwun sewu. Menawi rada pekewa anggenipun paduka badhe mangsuli, tiyang sadonya wong sing padha mirsani dalu sak mangke niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu, Kurawa niku sing diangkah ora ana liya kejaba patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Contoh, rikala kepungkur nalika jaman lakon Bima bungkus. Jabang bayine Bratasena, jabang bayine Werkudara ingkang riyen wujudipun bungkus dibuang, dibucal mapan ana ing tengahing alas supados angsal pangruwatan. Nanging kepripun? Nyatane malah diancam diincim patine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat pampat 5 pancer. Conto malih taksih wonten Yayi. Nalika riyen jaman lakon pendadaran siswa saka 5 ing tata lair mulang perang marang murid latihan to sing balung mulet ing kulit nanging sejatine ana sandi kang piningit wonten reka daya ingkang lungit para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah patine para Pandhawa. Mboten niku kemawon Yayi, mboten niku kemawon. Rikala jaman lelakon babat wana marta Pandhawa jare diwenehi kamukten. Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujude alas sing jenenge alas Wisamarta. Dikon babati para Pandhawa, dikon bangun para Pandhawa, Pandhawa dikon bangun negara ning sejatine para Pandhawa niku diloropke kalian para Kurawa, diloropke ana tengahing alas. Arep ben Pandhawa mati dipangan jin setan priprayangan. Wonten malih Yayi, wonten malih nalika jaman lakon Bale Sigala-gala. Jare Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten ing Bale Sigala-gala nalika semanten wanci dalu. Papan dunungipun Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan, sinten sing duwe ide ngaten niku? Sapa to sing pimpinane ngobong Bale Sigala-gala? Dina iki wonge ya isih meger-meger urip. Sinten to tiyangipun? Kula kok nggih kula. Kula. Krasa, Paman. Nggih, krasa. Ning sakniki kula pun tobat. Senggune sakniki pun sregep ngibadah. Sengkune iki ibadah nggih, nek mboten percaya sampean dolan omah kula. Sakniki omahe Sengkune niku padasane wonten kalih.
Padasan kok dadak ana loro. Sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor kidul. Syukur nek ngaten syukur. Tah Yayi. Yayi Duryudana. Kanthi paugeran sedaya kala wau kanthi rumus sedaya kala wau ingkang kula andharaken dumateng Paduka Prabu Duryudana. Kamangka para pinter sampun nate pareng pangandikan Suradira jayaning rat Subrasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakale jejer, sing salah bakale seleh. Sapa sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken Yayi, kula wantun mestekke Baladewa Wanitatoan. Bilih benjang dumadyaning perang agung Bratayuda jaya pinangun wonten ing Tegal Kurusetra punika dados menika sida kelakon sing menang para Pandhawa sing mawut sing lebut para Kurawa. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dia utama sak menika siji sing drembug maknanipun ora sang rembug babakan Bratayuda ora sang rembug Pandhawa Kurawa ora sang rembug kodrate jagat kodrate Dewa Belgedes nanging sak mangke wonten perkara ingkang langkung wigati Duka Prabu. Yayi Duryudana badhe tanglek perkawis menapa Duka Prabu? Dinten menika para Pandhawa wanuh-wani Bendung Bengawan Serayu. Bendung Bengawan Serayu. Pramila mboten nama mokal, pramila mboten nama aneh. Menawi iline banyu menika mlebet wonten laladan negara Ngamarta wekasan kukuban negara Ngastina mriki babar pisan mboten karuban ing toya babar pisan mboten kebagian banyu babar pisan mboten kejatahan wujudipun toya jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang wanuh-wani Bendung wujudipun Kali Serayu. Pramila saking menika Duka Prabu cobi menggah pamanggih paduka Cengkaka Prabu kadosa pundi Kang Rayi arsa cumadung dawuh. Weh lah dalah mangke rumiyin Yayi kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran sumangga perkawis menika dirembug srana kawicaksanan. Kula ambali atur kula malih, kula ambali atur kula ing ngajeng. Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa meniku dudu wonge Kurawa. Awit lenggahe Baladewa menika wonten ing tengah. Inggih, kados pundi Ka Prabu? Menawi miturut pamanggihipun Kang Raka ing Mandura, menawi miturut pamanggih kula Paduka Yayi Prabu ampun ngantos gadahi panyakra bawa kalian para Pandhawa. Kenang apa to kok para Pandhawa wanuh-wani Bendung kawontenanipun Kali Serayu? Awit menika minangka sumber penguripanipun para among tani ingkang wonten ing Kukuban negara Ngamarta utawi Kukuban Praja Ngendraprasta. Pamanggihipun Yayi Prabu saksampunipun Bengawan Serayu dipun bendung kalian para Pandhawa, Yayi Prabu Duryudana nggadahi pamanggih boten komanan banyu. Rak ngoten to kala wau? Nggih, nyatanipun kados mekaten. Mengke rumiyin
Mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Nyuwun pangapunten. Pun Kakang menika ngertos. Pun Kakang menika ngertos lho Yayi, paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih nggadahi wewengkon wujudipun lepen ingkang dipun mastani Kali Cengceng Guling. Kali Cengceng Guling menika mapan wonten ing laladan negara Ngastina. Gawene Kali Cengceng Guling menika nggih bareng karo Kali Srayu, duweke para Pandhawa. Pun Kakang kelingan kok Yayi, pun Kakang kemutan. Dok kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa gawe kali, yasa kali, gawene disik-disikan. Para Pandhawa gawe lepen dipun paringi tetenger Kali Srayu utawi Bengawan Srayu. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana sakurawane gawe kali dipun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lah nek wis ngono, mbok nggih Yayi Prabu ampun ngantos iri lan meri dumateng kabegjanipun sanes. Nyuwun sewu, wong iri niku dosa lho. Wong iri niku dosa. Iri karo kabegjane liyan. Meri karo larise sedulur. Niku dosa. Makaten nggih. Ya Prabu Duryudana sakurawane gawe kali menika wis duwe kali dhewe-dhewe Kurawa Kali Cengceng Guling para Pandhawa menika. Kali Srayu pun wonten jatanipun piyambak-piyambak Kyai Prabu Duryudana sakurawane gawe kali dipun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lah nek wis ngono mboten wonten ginanipun kok Yayi, mboten wonten gunane. Eling Yayi, eling nggih. Pandhawa Kurawa menika sami terahipun Sang Wyasa padha-padha terak turune pendhita sing linuwih, pendhita kang gentur tapane manteng semedine cinaket karo dewane, turune Begawan Wyasa. Kok sepele men nggur rebutan banyu lho. Kok remeh. Yayi monggo dipun doaken, dipun unggahaken, nggih, dipun pikir, dipun teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, digontok nganti cetok, nganti tekan jroning nala, digagas nganti kandas, nganti tulusing tias. Monggo dinten menika kula dherekaken kula aturi tumenga ing akasa, ngungalne sirah ana ing langit. Ngetoke jiwa kaprawiran iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken saking ati rumiyin. Monggo sinten menika? Sinten menika tumandang makarya, ayo padha bareng-bareng tumandang. Sinten ingkang duweni paduka duweni kadang sing akeh. Sedulur paduka mboten sethithik para Kurawa cacahe wonten 100. Aja dadi wong males, aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah. Buktine aja kanggo muktekke awake dhewe, ning muktekno kanggo para bebrayan agung, muktekno kanggo para kawula cilik. Yayi Prabu kula aturi eling, Yayi Prabu kula aturi enget. Yayi Prabu Duryudana dadi ratu menika ora ngratoni sedulur, ora ngratoni rombongan, ning ngratoni bangsa. Bangsa pundi mboten wonten sanes kejawi namung bangsa negara Ngastina mriki. Ingkang sami ngayom wonten sahandap pepadanipun Yayi Duryudana. Menika pamanggih kula, mila sepisan malih Yayi. Kula namung ngemutaken Baladewa nggur ngelingke. Ampun ngantos aja nganti crah congkrah dredah munggahe panca bakah karo padha-padha sedulur mung perkara sepele, mboten prayogi Yayi. Lagi colawan sabda Horgang sumiwa kekering pasewakan kada samyana harga wonten dwirata mekta
pedhot saking wandilan kudu ngarep bandengan lagi cawawan pangandikan Lindring Astina dalakeng raka ing Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru gegering Jawi ana wujuding pendhita Hapais Yaksa tegese ana Brahmana wujude buta glidang-glidang minggane tinggil praja Ngastina gawe singak kang samyewulan Pandhita Karya Wangsit pindha kondang ngadhep ing taman susung angin ngenting bani mimanggali ingkang bung mimanggali ingkang bung Samarpamoring suksma sinuksma ya winagya ing asepi sinimpem dalang ing kalbu Anjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya om
ya jagat dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Durung suwe nggonku wawan pangandikan dening Prabu Baladewa. Lakok iki ana wujuding Brahmana kang nyolowadi. Panembahan panjenenganmu kuwi pendhita saka ngendi lan sapa sing dadi peparabmu? Sarta duwe perlu apa jeneng sira Panembahan marak marang panjenengan ingsun? Waleh-waleh menapa sinuwun? Sinuwun Prabu Duryudana sudi amastani kula menika begawan Godha Mangkara wingking saking pertapan kula pertapan Guwa Mangkleng. Leres nggih menika negaring Astina menapa leres? Iya pancen bener. Syukur bagi jumurung. Jane teng Jawi nggih kathah tulisanipun. Ning kula mboten saged maca kuwatir nek kleru. Dados sinuwun Prabu Duryudana menika panjenengan pancen bener Panembahan. Wah, ladalah syukur. Bombong kaweran bungah saged kepanggih kaliyan ratu ingkang sugih bondo, ratu ingkang sugih bandu. Banjur sowan Wonogini. Ngaten. Sowan kula dhateng mriki namung badhe pamer sinuwun. Apa jeneng sira Panembahan bakal pamer bondo donya marang ngarsaning ingsun? Sanes. Anggen kula dhateng mriki namung badhe pamer kasekten awit jagat menika sampun ngundhangaken menawi begawan Godha Mangkara menika pendhita ingkang sekti mandraguna bebasan tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Kula menika pendhita ingkang kesdik ing paningal wis ngerti sadurunge winarah. Apa kena tak ugemi sing dadi ucapku Panembahan? Lho pripun to? Saged dipun buktekaken sinuwun. Lamun jeneng sira Panembahan kuwi pendhita kang wasis waskiteng ngesti coba. Mara coba dina iki batangen bedheken. Ratu Ngastina Prabu Duryudana dina iki lagi menggalih apa, lagi mikirake apa. Sak klebatan kemawon kula sampun mangertos sinuwun. Dinten menika paduka menggalih babakan para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung Bengawan Serayu. Pramila mboten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten laladan negara Ngamarta, wekasan kukuban negara Ngastina mriki babar pisan mboten karuban toya. Jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang wantun bendung wujudipun Kali Serayu. Leres paduka menggalih niku napa boten sinuwun? Edan-edanan. Pandhita karya wangsit pindho gumbang ajabing tawang. Susuh angin ngendi nggone. Pripun? Leres napa mboten ingkang dados atur kula? Babar pisan boten bleset. Leres. Dinten sakmangke kogel raos ing manah kula. Awit kamurkanipun para Pandhawa ingkang wani bendung Kali Serayu. Panembahan malah babar pisani. Duryudana nyuwun senjata pitulungan kados pundi caranipun supados ngendhek niatipun para Pandhawa anggenipun bendung wujudipun Kali Serayu menika Panembahan. Punika gampil nggih, punika gampil. Kula gadah wadyabala ingkang saged silem wonten sak lebeting banyu. Bendungan ingkang dipun gawe karo para Pandhawa badhe kula jebol kalian wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangkleng. Sak sampunipun bendungan sampun kula jebol. Sisan damel ora susah dadak ngenteni Baratayuda. Pandhawa badhe kula pateni. Pandhawa sak kresnane badhe kula pejahi. Awit Prabu Kresna menika pamonging Pandhawa ingkang dadi sumber kekuatanipun para Pandhawa. Lamun Panembahan wis kasembadan jebol bendungan Serayu.
lan mateni para Pandhawa sak Prabu Kresnani. Jeneng sira Panemban jaluk bebana apa? Sanes wujudipun Raja Branamas Picis. Kula namung badhe nyuwun putri boyongan rayinipun Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Nuwun inggih pun Bratajaya utawi lara ireng sinuwun. Yangsat suwe-suwe kupingku ora kuat ngrungokke. Mundur! Aja muntap lir kinetap dukoyaya sinipi. Jojo bang mawinga-winga wengis. Des malaning rat leketeking jagat gelagring bumi panus maning jajelanat sukertaning bawana setan membo menungso. Iki sapa iki? Lagi ketemu wis bengok-bengok. Lekno mripatmu jaringan gobok Nalendra Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma Walikita Karsana ya wasih Jaladara. Baladewa. Baladewa. Baladewa kok Baladewa? Bosok kupingmu. Kamsudmu apa bengok-bengok? Ngastina wiwit mau kahanane ayem suasanane tentrem ning bareng enek pendhita sing raine kaya barongan. Sumbar bakal jebol bentungan Serayu, sumbar bakal mateni Pandhawa, sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati Maracaba. Saiki pitakonku Wangsulana, kowe iki janjane pendhita apa jagal menungso? Mesti bareng krungu Prabu Kresna arep tak pateni kok muring-muring. Kowe iki janjane apane Kresna? Ketara pendhita ora tau nonton wayang kowe. Pendhita sing ditonton gur X hamster. Baladewa kuwi sedulure tuwa Prabu Kresna, kalebu si Bratajaya. Kuwi ya adhiku wedok, adhiku wadon. Kowe kok arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adhiku Bratajaya, timbang adhiku mbok rabi luwung tak pakane kirik, ngerti ora kowe? Edan aji kirike timbang aku. Kowe ora trima. Ya, Baladewa ora trima. Karepmu saiki piye? Sedulur kuwi tega larane ora tega patine. Lakon mateni Pandhawa, lakon mateni Ratu Dwarawati, langkon dhisik Ratu Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Ora teges aku ngungalne dodo ning sumpahe Begawan Godha Mangkara. Patembayane Begawan Godha Mangkara. Rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak putung, kakean cangkem dublak tungkak cangkemmu buang. Ya ampun. Kadyatur miturut anut sumarah mring Gusti. Dene Sidi Miwang Utama wong panindak ing praja adil bejo dadi bandara. Rina repan mring proati Adipante, Kakang Durna kados pundi? Enggak totoan enggak. Kira-kira pendhita niki wau saged ngrampungi gawe napa mboten, Dipante? kinten kula kok saged Kakang. Nek kula mboten. Dasar kula niku ilmu titen. Wis bola-bali ngestina niku ketekan pendhita sing aneh-aneh. Ketekan pendhita sing aneh-aneh, pendhita sing rupane kaya ngapa niku pun kulina ngestina.
ning ya nyatane tetep gagar wigar, ora ngasilke apa-apa, gagar wigar tanpa karya. Napa nggih? Oh, Durna niku nganggo ilmu titen. Wahyu katentreman niku nganti jilid pinten. Nyatane ya muspra ora nek apa-apa. Ning niki pendhitane beda. Ketitik duwe wadyabala sing iso silem wonten banyu, mesti kemawon bendungan Srayu saged dijebol kalian prajurite Begawan Godha Mangkara Kakang Durna. Oh, sadurunge pendhita niki wau duwe prajurit sing iso silem ana banyu, Pandhawa niku duwe Antasena. Anak Werkudara Antasena niku nggih saged nyemplung banyu. Napa nggih? Oh, siji Antasena. Sinden-sinden niku nggih saged teng banyu. Gunane apa lho sinden nyemplung banyu? Lho nitik perawan apa mboten niku saged dititik kok nyemplung banyu. Ya enek nggawe. Mboten. Nggih, diawat-awati sesarengan kemawon Kakang Resi Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh perintahna para Kurawa supaya ngawat-awati lakune Begawan Godha Mangkara. Inggih. Menika sampun dados kewajiban kula kok nggih. Anak Prabu Duryudana sampun mas kemantosing penggalih karta marma. Kula wonten dawuh Dewa Prabu. Antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung sibu. Panjenenganing Sun Arsa kundur hanggedaton. Trawaca dawuh pangandika paduka kepareng Hamid Madal Pasilan Duh Prabu. Sabet biar katalika wau paripurna sing pasewaken Gya Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hanggedaton. Sipating Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya. Kanthi jujuring aku kalamun blenjani urungna katekae Pancabaya ora nyata Sikra nayaka